Jagat Dewa wasisaning Bathara. Yayi Prabu pun Kakang Mandura kang prapteng ana negara Ngastina. Yayi Prabu Paduka Duka Prabu Mandura ingkang rawuh. Iya Yayi. Nyuwun pangapunten Duka Prabu. Pilih Paduka rawuh. Kula boten mangertos. Ya. Ora lho. Sajak kawis tara kaya wong linglung polatane Siadi. Nganti-nganti keng Raka Mandura wis prapteng ana praja Ngastina Siadi ora weruh. Ana apa to, Di? Ana apa? Koko Prabu. Saderengipun kanthi rawuh paduka kula ngaturaken pisegan pambagiyarja. Ya, tak tampa ana luputmu ora dadi pangapa. Bali Pudyastawan ing Raka Mandura tampanana. Kula nekna inggih. Gunawalan pengampi kula awit pangestu paduka ingkang rumentah. Kula cadhongan yasta kalih kapundi mustaka dadosaken jimat. Yayi, maragi kandha mangkiryi. Koko Prabu bilih rembagan langkung prayogi kula ajak wonten salebeting pasiwakan. Jalaran menapa kalenggahan menika lagi wonten sawijining rembug agung mapan wonten pasiwakan negari Ngastina. Oh, mengkono. Ya, yen to pancen kaya mangkono ayo Di tak derekake. Bleget dawek ugek-ugek mel-mel sak dolita. Ndara kula Gatut Kaca ingkang samangke nderekke para pepundhendika, para Pandhawa ingkang sami mapan wonten ing Karang Kembulutan inggih ing Karang Kadempel. Nuwun sewu nggih, Gus. Pancen dados pangarsa praja iku ora gampang, dadi pejabat niku mboten gampil. Kedah tatak tetek tanggon. Tatak ing ati tetek ing pikir tanggon ing bebaya kamangka.
Kalenggan samangke pepundhen dika para Pandhawa lagi gentur-genture. Prihatin meper marang hardaning kanepson. Ibaratipun wit-witan saya dhuwur niku saya ngrembayung. Milanipun kula nyuwun kanthi sanget kaliyan panjenengan ugi putra brayat Pandhawa lintunipun supados nguwati wit-witan kala wau. Jalaran menapa yen ora dikuwati wekasane yen nganti rubuh bisa gawe kapitunane wong-wong sing mapan ana sak kiwa tengene. Gus kula suwun mangjaga mangreksa katentremaning wewengkon Karang Kembulutan. Inggih, Kyai Semar. Ampun ngantos kuwatos kula miwah kadang-kadang kula putra Brayat Pandhawa ingkang badhe ngreksa dhateng katentremaning Karang Kembulutan. Inggih, manekaten kula badhe sumusul dhateng pepundhen dika anggenipun mapan wonten ing Sanggar Pamelengan. Mangsa bara anggenipun ngreksa Karang Kembulutan nggih, Gus. Kirikata sang Gatotkaca tinon mapak Arga Suta tekapira Kresna manahar muji sakti semuning Garcita wang-wang semunira Garcita wang-wang gliwa-gliwa kaya golek kencana Nalendra Muda Pringgondani Prabu Anom Harya Gatotkaca Halilintar Pandhawa ya bledhek ngamarta sinten dasa namane nenggih Raden Purabaya Sena putra Arimyat Maja Gurundaya sang jebeng tetuka ya ngagem busana paringe Jawata Kotang Anta Kusuma kuasane bisa mabur tanpa elar meletik tanpa sotang ambara ing awiyatan prabeda ing daratan caping Basunanda ana udan ora kudanan ana panas ora kepanasan kasut madu kacrema walungsunganing Hyang Antaboga lamun to ngambah ing dirgantara mongko ngungkuli pandhita tapa lemah sangar kayu aeng miyang watu angker dadya tawa tawi tawar datan ana kang miwalati mangkono risang Gatotkaca gya cancut taliwonda cancut ajincing taliwonda cecawet ngencengi tali badhonge den ulur uncale linongso kejelanane tumenga ing akasa plinter gumbala seblak sampur tanjak prangka genjot bantala mlesat ngantariksa
lebat kaya kilat kesit kadya Radit sumusuping Ibu Himantaka. Tetu kayo ngekono niki dereng dadi lho Bu Kades. Lek pun dadi sae. Pesene ngoten. Jatim Serampat Jawa Timur.
Sri Mahanata Prabu Duryudana alon ngandikanira leng-leng rambyane kang sasangka kumanyar mangrengga ruming puri mangken tanpa sireng alap ning kang omah mas lir morbeng lagi tekian sarwa manik jagat dewa wasisaning Bathara Yayi Prabu kagiat kadura wakasan rasaning atine keng Raka Mandura dupi nampa kintaka saka negara Ngastina kang den tapak asmani dening Paduka Yayi Prabu Kurupati. Sakala glarapan rasaning atine keng Raka Mandura kaya-kaya negara Ngastina iki tak jangkah sepisana enggala prapta.
Jalaran pun Kakang Mandura duweni rasa jubriya apa kira-kira negara Ngastina iki ana sajroning bebaya. Lah, bareng Kang Raka Mandura iki ngancik laladan Ngastina cingak rasaning atine Kang Raka bareng ngawuningani Among Tani kang padha sengkut gumregut tumandang Kardi. Wewangunan gedhong katon magrong-magrong kawimbuhan. Dalan-dalan katon resik gasik sak pinggiring dalan tinata watu putih tarik-tarik. Mahanani negara Ngastina iki ana sajroning katentreman. Malah kepara di pun Kakang iki mau yen to nyawang kaendahan Purayagung negara Ngastina iki mau, wah tak embake kaya dene Kahyangan Suralaya. Kapan to kapan besok Mandura isih duwe kaya ngene iki. Wah, piye. Yayi Prabu, njero poto darunane paduka Yayi Prabu Duryudana mandhangi praptane Kang Raka Mandura. Kang Raka Mandura mung tansah ngangklungke jangga nilingken karna. Koko Prabu. Biak padang pindha wulan purnama. Ingkang karya ular pepajar pindha patraping taruna ingkang kandhuan gandrung asmara. Kedadak kapadaning sihrawipun paduka Koko Prabu Mandura ndadosaken bingahe manah kula kados jinugrukan gunung sari samudra madu. Inggih Koko Prabu. Mugi samangke rawuh paduka menika saged nambar ati kula ingkang lagi nandhang pepeteng. Pangandikan paduka mangke ndadosaken panglimbange raosing manah kula ingkang lagi nandhang duh kita. Yayi Prabu ki menggalih babakan apa? Inggih, Koko Prabu. Waleh-waleh napa? Rina pantaraning bengi ingkang rayi menika tansah binayang-bayang wewayanganing kadang Pandhawa ing tempuke perang Baratayuda Jaya binangun. Koko Prabu, eba kathahing korban inggih awit saking ganasing paprangan. Mbok bilih samangke kathah wujudipun cumplung sirah krikil luntu. Akehing para randha-randha ingkang tinilar seda dening kakunge sarta penangising bocah ingkang tinilar pejah wong tuane. Lho. Ya gene iso mikir kaya mengkono, Yayi. Inggih. Mila kanthi menika Koko Prabu kinten-kinten menggah pemanggih paduka tempuke Bratayuda menika benjing kelampahan menapa mboten. Lah dalah. Yayi, yen to ngrembug perkara perang Bratayuda iku wis sinerat jroning buku gedhe utawa sing diarani perang gedhe. Perang gedhe kang sepisan yaiku sing diarani perang Pamuksa. Perang Pamuksa niku perange sinten? Pamuksa niku perange Prabu Pandudewayana. Ingkang lumawan inggih menika Nalendra Pringgondani Prabu Trembaka. Lho, rumiyin nggih sampun kelampahan. Wondene ingkang angka kalih inggih menika naminipun Guntarayana. Perang Guntarayana. Sinten ingkang ngayati? Mbok bilih Penembahan Durna menika taksih kemutan. Lole sama lempret gantel buntute omah joglo. Hawela. Inggih, Nger.
Perang Guntarayana menika naminipun perang ingkang gedhe ingkang angka kalih ingkang ngayati inggih menika putra siswa kula satriya panengah Pandhawa Raden Harjuna ingkang lumawan kelawan Prabu Niwata Kawaca rikala semanten Janaka munggah gunung Indrakila mlebet wonten salebeting guwa apa ta Mintaraga alah Gua Mintaraga ngaten nggih, Kir. Inggih, Bawa Penemban kados mekaten. Dados menika sampun kedadosan, sampun. Wondere ingkang angka 3 inggih menika Gojali Suta. Gojali Suta. Gojali Suta Gojali menika bapak, Suta niku anak. Perang antarane anak karo bapak. Loh, sinten ingkang nglampahi kadang kula Yayi Prabu Kresna ingkang lumawan kelawan ingkang putra si Bama Narakasura. Loh, nembe wae kedadosan. Wondene ingkang angka sekawan inggih menika perang Baratayuda Jaya Binangun. Barata wis ngarani trah Barata, yuda iku perang. Jaya iku menang, Binangun hambangun. Dados perang Bratayuda Jaya Binangun iku perang suci. Perang kang wis kinodrat jinangka ing dewa. Mila mapanipun wonten ing Tegal Kuru Kasetra. Lho. Tegal wis ngarani ora-ora amba, Kuru trae bangsa Kuru, Kasetra menika papan pekuburan. Lho, inggih ing Tegal Kuru Kasetra benjing kangge ngubur antarane Pandhawa napa Kurawa ngaten. Lah, wondene ingkang angka gangsal, sampun. Lho, tak jangkepi ping 12. Sampun cekap. Sekawan mawon. Lho, mengko ndak dikira pun Kakang ra iso crita. Dikira pun Kakang ra weruh sejarah. Boten awit taksih kathah ingkang badhe kula suwunaken pirsa dhateng Paduka. Mang taken mumpung Kang Raka mapan wonten Peh Doplang. Ngestina. Jarang-jarang lo nanggap dalang terus murah ngene iki. Dados dalu menika kepetung Baladewa ingkang paling mirah piyambak nggih dalu menika. Koko Prabu Mandura. Kados pundi Yayi? Menawi Bratayuda menika binjang kelampahan ingkang mimpang menika pundi? Loh, Yayi Prabu Duryudana takon sing menang sing ndi sing kalah sing endi ngono. Lho nggih kados mekaten. Yayi. Jagat iki nyeksenana. Kabeh nayaka praja dadi seksi. Besok perang Bratayuda Jaya Binangun. Sing menang sing bener, sing kalah sing luput. Kados pundi Mamat? Aduh. Kula malah bingung inggih. Bola-bali nek wong politik ditakoni nggih ngoten niku. Bulet ngoten niku. Milane kedah dipun perjelas. Kados pundi? Dipun perjelas, digenahne nggih, digenahne. Inggih. Koko Prabu. Kados pundi Yayi? Ingkang dipun kajengaken ingkang mimpang, ingkang bener, ingkang kawon, ingkang lepat menika kados pundi nalaripun? Loh. Yen bab bener lan luput ki aja takon pun Kakang to, Di. Mara coba samengko aku tak takon. Kurawa ki miwiti indil-indil nganti ondol-ondol. Jejabang nganti jerapan kira-kira tahu tumindak jujur apa ora? Ayo. Jawaban. Tahu tumindak jujur apa ora?
Aja mung meneng wae, tak buka sethithik. Biyen anane bale si golo-golo murup mangalap-alap kae saka pokal gawene sapa? Lakon bale si golo-golo. Loh, kuwi real. Kuwi nyata. Dalange ya neng kene. Sing nyusun ki ya neng kene, rape sing nyusun rape iki neng kene. Ora ngaku tak jejekane ndase. Inggih, kula. Kaya mengkono kuwi wau. Loh, ewadene Pandhawa urung dikeparengake pejah wekasane ditulungi kelawan garangan putih ngesong ana ing bumi. Bareng ngerti yen to Pandhawa isih urip, Kurawa golek cara neh. Kae. Dursasana nantang omben si Bratasena ning pinggire Bengawan Bagiratri. Coba. Ing atase banyu disumet korek bisa murup, dicampuri daru beksi, dicampuri wisa kon ngombe Bratasena. Loh, wekasane Bratasena gembletak njebabah ndepani lemah ana pinggiring Bengawan Bagiratri. Bareng ngerti Bratasena ora sadar diri. Loh, wekasane Kurawa padha golek oyot-oyotan. Bratasena ditaleni oyot-oyotan, ditaleni dibalui watu, dimplungke ana ing Bengawan Bagiratri. Nuwun sewu Yayi, nuwun sewu. Iki nek dipikir gawe logika. Bratasena mesti bakal mati. Werkudara mesti pejah. Loh, ewadene Bratasena ora mati. Wekasane ditulungi kelawan dewaning para mina jenenge Pukulun Naga Basuki. Oh, kaya ngono lho. Oyot-oyotan diudari. Wekasane Bratasena diparingi suplemen. Unjuk-unjukan penyegar badan. Naminipun Tirta Rasa Kuda. Sing dayane sak kendi niku 10 gajah. Mongko Bratasena telas pinten kendi? Cobi. Bratasena telas sedasa kendi. 10 gajah ping 10 kendi. Kaya ngono saiki kekuatane Werkudara. Bayo ampun no. Kira-kira kuwi nek sing ngombe aku bola-bali bojoku mesti meteng. Rosano. Ayo. Wonge ya teka. Teka. Coba kaya mangkono kamurkaning para Kurawa. Loh, isih urung trima meneh. Sampun. Tak genahke pisan. Iki. Ing ngriki kula sampun saged nggaris ngandhapi. Lire benjing sing menang niku Pandhawa ingkang kawon menika Kurawa. Paling lho niku. Kula mboten matur ngaten lho, Di. Ning jaja nyoro-nyoro sajak ora lega rasamu to, Yayi. Bayata bayep anggo ngrembuyung rowene rawang karo taru karandang kondang dondong asesanding kodhek bengak-bengok manguk-manguk Koko Prabu Mandura dawuh kados pundi Yayi Prabu? Umpaminipun
Bratayuda Jaya Binangun menika dipun gagalaken kenging menapa mboten? Dos pundi? Perang Bratayuda Jaya Binangun menika digagalaken kenging menapa mboten? Lho. Nggih kenging mawon. Kenging mawon Yayi. Nek Baladewa liyane rawani monggo. Khususon Baladewa dalu menika saged gagal ni Bratayuda. Caranipun kados pundi? Caranipun Inggih. jenengan wantun saranane. Inggih. Ngaten Yayi. Negara Ngastina sakwutuhe iki kabeh pasrahno marang Pandhawa bar ora ana wujute Bratayuda Jaya Binangun. Leng-leng priya mangu Mangungkung kandhoan remang lir-leno tanpa kanen yen tantulusa ameng sanya utama Nalendra mudha alon wuwus nyongrapa dereng ngantos purna pangandikanira Nata Mandura Prabu Baladewa kelawan Nata Ngastina Prabu Duryudana kedadak gumedher aning pasewakan jaba nenggih sang Begawan Gura Dahana ingkang miyak kang Maraseba satemah tidem kang samya tinakil. Langene kalang wanaglar panda moncar ladrang gleyongan pasang Kalimantan B ilo-ilo sesingkut denda pimawentu sarik sinuwun kula ingkang sowan monggo pisanak kula aturi minggah wonten setinggil pasewakan agung Negari Ngastina ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pamrih.
Aja ana pandak walamun ora tambuh dasare pancen durung wanuh. Sapa sejatine kisanak kang munggah ana Pasiwakan Agung negari Ngastina? Inggih sinuwun Prabu. Dipun tepangaken ala tanpa rupi kula menika nggih sawijining pujangga. Kula menika pujangga saking negari Tunjung Langkaban. Andhanipun Sang Prabu Dewandana. Nami kula pun Begawan Guradahana. Begawan Guradahana. Nuwun inggih. Nuwun sewu sinuwun napa leres menika. Negari Ngastina parandene ingkang lenggah mungguing singgang sana menika paduka sinuwun Prabu Duryudana. Ora luput apa sing dadi pantakwamu. Ya iki negara Ngastina. Prabu Duryudana panjenenganing sun pribadi. Aduh, syukur alhamdulillah. Nuwun sewu dipun tepangaken bilih kula menika sawijining pujangga ingkang rumiyin lair duing jaman purba. Dados kula niki pun tuwir sanget. Ron maturon ingkang kula mong menika ngantos dumugi Nalendra Mancanegara. Lajeng nuwun sewu anggen kula sowan ngabdi antara wonten ngarsa paduka saderengipun kula matur diagung pangaksama paduka. Jalaran kula menika mboten patek pinter basa sinuwun. Ora tadi baya mangopo Penembahan. Marwagi matura. Ana wigati apa? Inggih. Nuwun sewu, gandeng kula menika nggadhah ngelmu naminipun ngelmu tropong jagat. Sajroning ngelmu tropong jagat menika nguwasani keplasing pangrasa, keplasing pandulu sarta wileting micara. Keplasing pangrasa aku iso ngrasake kahanane sapa wae nadyan to aku ora adu arep. Umpamane ngeten iki sing mburi sanding son buangan ngrasani aku ya roh. Dalang kok apik men to ya, pira ya? Kula niku pun ngrasa wonge kalungan sarung. Mengko kek sanu Pak Kambali. Niku keplasing pangrasa, keplasing pandulu aku iso nyawang kahanan ngendi wae nadyan to ditutupi gedung, ditutupi gunung lan ditutupi apa wae. Aku iki nek nyawang ning ngarepku sinden-sinden to ding grandul ngono aku ya roh. Oh, yeni mabrane ngendhog bebek. Ngono ki aku ya roh. Nek sing pinggir dhewe kae ungu. Nah, niku suatu contoh keplasing pandulu. Wileting micara ingkang angka 3 wong sak jagat ki ra ana sing menang yen to debat kalih kula. Bener tak gawe luput-luput tak gawe bener. Inggih awit saking menika sinuwun kula saged ngraosaken kahanan paduka sinuwun Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niki lagi susah. Inggih awit menggalih benjing tempuke perang Barata Yudha Jaya Pinangun. Nggih napa mboten? Waduh, Penembahan. Jumbuh apa sing dadi pandakwamu? Pawan Patih. Kula nggih anak Prabu kados pundi? Sajake iki ana pendhita linuwih. Waduh. Nuwun sewu Mbah, njing medale pinten? Nek kuwi aku ora roh ni. Lah, aku arep golek pulian kira-kira metune pira tak tombokane kok. Ben pulih ngono lho. Ora usah ngono ni, bengi iki janji kowe iki ikhlas, mengko mesti barokah. Inggih. Nuwun sewu nggih anak Prabu Duryudana. Inggih.
menapa samangke paduka nderek menapa dados iguh pratikel kula. Nuwun sewu. Umpami kula nyuwun tulung dhateng paduka. Iguh pratikel ingkang kados pundi ingkang paduka gadahi? Mekaten. Kula nggadah usulan. Bratayuda saderengipun Bratayuda menika kan kedah dipun gagalaken nyuwun panjenengan lak ngoten. Inggih. Lah, gagale Bratayuda menika saranane namung kalih. Ingkunge wong loro setunggal inggih menika wong Boga Sampir Lurah Semar Badranaya. Parandene ingkang angka kalih inggih menika Nalendra Dwarawati Prabu Kresna. Mekaten. Kok sik to? Kenek gembrunggung iringan pelok iki. Wah, sajake aku kok ngrasa ndak tek penak iki. Rada mun taplir genetap tuka yayah sinipi Jojo bang mawe ngawengis kumretut wadaning lathi waca kerot ngigit-igit Netra kocak ngondarandir saliran nyonggal lugur sinapet nomrang sagedeng mijil bah tahanane Dus malaning rat glaglang bumi lereking jagat panuks maning jajalanan. Pendito. Mak Depur ini. Loh. Sapa sing bengak-bengok ning mburimu? Aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Walah. Paduka menika tamu. Yo aku dayoh ning kene. Padha dayohe jebule. Aku gelem ngungkurke sinuwun Prabu Duryudana. Ning aku tak njaluk palilah dhisik. Muragi. Njaluk palilah marang Yayi Prabu Duryudana. Nuwun nggih. Sinuwun. Menapa kula dikeparengaken malih dhateng paduka kula badhe nanggapi dhateng pawongan ingkang mapan wonten wingking kula menika. Perban. Ora dadi mboyo mangopo nanging aja nganti nuhaken dardah. Inggih sinuwun kula dudu pendhita alit kula nggih pendhita sing ngerti kelawan tatanan nadyatma pun kaki muga ngerti tatanan yen iki mapan ora pasewakan ya. Walah malang kadak menteleng karo aku. Kowe ya menteleng no. Ayo, anggepmu apa? Kowe gedhe dhuwur ora turah bakal, aku cilik ya ora kurang bakal. Ketelayek ora, apa mbok kira aku diano kowe? Ora. Aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Sing takon ya sapa? Wah sajak nganyelke wong iki. Kowe ngopo kok iso nesu karo aku? Kowe mang nyebut sapa? Wong Boga Sampir Semar Badranaya. Sijine Nata Ndarawati Prabu Kresna. kowe ra weruh Kresna ki sapa? Mbah. Kowe ra ngerti yen to Kresna ki adikku. Walah dalah, adimu to gene ra omong ket mang. Ngerti ngono sinuwun Prabu Duryudana ki tak bisiki. Ben kowe ora usah nesu-nesu karo aku, mengko menggukmu kumat. Dian ngene. Bajingan kowe. Yai Prabu. Samangke paduka kados pundi?
ampun dahar pendhita ingkang nembe teka menika. Oh Prabu, lareh sisik, lareh sisik. Lareh pripun? Sareh. Kula menika lagi bingung, lagi linglung. Kami srontolen ngaten. Kami srontolen. Yasi. Yen to pancen Yai Prabu ora bisa ndar apa sing dadi tembuke ing Raka Mandura. Dina kalungguhan iki bacutna pun kakang tak bali wae menyang negara Mandura. Ing kene tak tetepake. Lamun to Ngastina iki gone wong Duraka. Ngastina gone wong Wengis. Duraka biyen Wengis ora apa-apa. Piye? Piye? Parap. Yo. Yen to mbok bacutke apa sing dadi kekarepane pendhita iki. Dudu sapa-sapa tandinge. Aku kang bakal memalangi. Aku Baladewa ya bantenge tanah Jawa. Pendhita, tak enteni ana negara Durawati. Tantangan. Yen pancen kowe wong jandon ayana Prabu Baladewa. Cuk. Amuk Samrata to tandingan Baladewa ibang-ibang Kosowodo. Jabang bayi. Yamene wis didoni wong. Lho, pripun? Alah ora enek belung tak lek ngono ae. Iya. Kok ya ramen. Baladewa kemunton arep nesu ora iso merga ning pasewakan. Kok iso ya akting ngono ki? Lole somolante. Nuwun sewu nggih anak Prabu Kendhing Ngastina wonten pendhita enggal luwih becik. Kula tak wangsul dhateng Sukalima, nggih. Kados pundi menika paman? Sedaya sami kundur pun mboten usah kuwatos. Kula niku mboten percaya nek Penembahan Durna niku bali. Lah kok saged ngaten? Alah, jenengan mboten ngertos to, Kakang Wakni Gondel niku gadah gendaan wonten teh doplang. Ni, Lho, lah kok balik? rekku keri ya. Keriane kok. Wonten peh doplang saestu menika. Mengke lek mboten wasul, benjing-enjing bareng kruwat ngoten lek mesti teng mriku. Biasane tok-toke nyuwun mbako. Kalih nyuwun kopi ngoten. Lajeng sawangke kados pundi? Pun kula langkung prayogi sarujuk kelawan Penembahan ingkang nembe rawuh menika. Kados pundi Penembahan? Iya, nek sarujuk gampang seranane. Butuh wragat pira? Mboten kathah 7 dasa gangsal. Nek mboten wonten sak cukupe mesti kula nyanyi. Kula garap kalih kanca-kanca. Kula niki mboten cukup panggah tak cukup-cukupne kok. Pun to, gampang-gampang Bukades. Pun kula cekapi. Nggih, matur thank you. Monggo nggih Pasewakan Agung dipun bibaraken. Samangke kula aturi nderek Kembul Bujana Andrawina Penembahan. Ora usah aku tak ning jaba ae. Aku tak mlayu goleki anak buahku. Ya kuwi para wadya Tunjung Langkaban tak irite menyang negara Ndrawati mekaten. Aku dompanana saka kaduan. Keplokana ni inggih ngestokaken dawuh. Pawan Patih Pasewakan Agung dibubaraken. Inggih nggih. Kalih sinambi nyawang lenggut-lengguting waranggana nggih. Yuk kanca ing gisik gembira.
bocah ki nek dijejer sajake bokonge kok mbune lek medat-medat kaya ya. Mekaring budaya Jongger lenggah glonok pesta dawuh paman. Bidal gumara saking jroning praja kunge kang boloka swabra busananira lir sarya wedalira saking Jaloniti arsa madangi jagat tuk ungep-ungep aning sapucake wukir marbapak sumebelak bang sumirat keneng soroting soraya keneng soroting soraya mega lan gunung-gunung Karta marmo kula wonten dawuh paman. Wis weruh dhewe apa kang rinembug jroning Pasewakan Agung Negara Ngastina. Kula non inggih dawuh kados pundi? Metu njaba wadya bala sata Kurawa jumangkahna pareng madal krumiyini paman.
Wadya Kurawa. Maju Kurawa. Jumedul mbute rambute gimbal modal madul loh toh entoh mblak gemblak jebul ana barongane wedok to mblak langking kusuma ki